katon. Ning kaya banyu, ning kaya watu. Sangata dereng keparing wijil pangandika. Dupi mulat sulistyaning warna ingkang garwa. Aja dupe wis padha dinindungkap yukswa. Pangraosipun Prabu Salyanta kawit saking ageng raosing tresna. Kaya nalika maksih Jaka Tumaruna pinangya prawan Sunti. Jer badhe ngunandika kandhek ing jangga wonten kaparing penggalih arsa rukming daya pangudyasmaraning griya kang dereng kawijil ing lesan. Ngalariwa kang katawengan
Dene utamaning nata para putih bawa laksana liring berbudi kang mangkono rila legawaning driya agung denya dedana kangge ganjar saben dina liring kang bawa laksana netepi pangandikan ngira sinuwun punden kula sinuwun mugi keparenga kula nyaosaken pambagya tuwin sungkeming pangabekti konjuka sandhaping pepada sinuwun. Nimbuk Ratu Setyawati bangit panarimaku kowe ngaturke pambagya pamujimu rana sambekala pangabektimu tak tampa yekti bisa gawe gedhening ati amung puja pangestuku tampanana. Mbok Ratu kurawalan panampi kula sabdanipun ingkang sinuwun kula pundi mestaka mugi dadosa cejimat. Iya Cumadong duka ingkang abdi ugi nyaosaken sembah pangabekti. Sinuwun, Jaya Sugandini tak trima kowe ngaturake pangabekti. Pangestuku tampanana Sugandini. Kula pundi mestaka mugi dadosa jejimat. Sak sampunipun lenggah kanthi prayogi. Rayi paduka cumadong duka. Mugi keparenga kula nyuwun priksa. Kados pundi sinuwun kawontenanipun putra paduka Anggir Prabu Duryudana. Jagadéwa Bathara. Setyawati kula wonten dawuh pancen wis manjing dadi kodrating jagat. Karusaning manungsa lumrah ora bisa mbedah kutaning kodrat. Kawegiganing manungsa sawantah ora bisa matesi marang pesthi. Sangetipun manungsa mung bisa gawe pesta, nanging pesthi muhung panguwasaning Bathara ingkang hakarya jagat. Baratayuda ora kena dipambengi, kepeksa dadi wis 18 dina rikalenggan iki. Kula nuwun inggih. Wis akeh para ratu, para satriya ingkang dadi banten tawur ana madyaning paprangan. Malah wis kelakon paprangan Tegal Guru. Banjir Rudira sarah bangke, ganggeng rambut krikil untu. Nanging bab kuwi wis ora perlu dadi penggalian. Ingkang baku ingsun kundur ana Prajawira apa ing Mandaraka. Ketemu karo Nimbuk Ratu arep mundhut priksa. Badhe mundhut priksa menapa? Aku karo kowe iki dadi manten pirang taun yo. Jagat nembe ngendikaaken kawontenan paprangan Tegal Guru kok lajeng mundhut priksa paduka anggenipun pinanggih dhateng ingkang garwa menika mengku kersa kados pundi. Aku lali biyen ora tak cateti.
Bilih sampun dangu sanget sinuwun. Mapan wayah paduka kemawon sampun kathah tur sampun diwasa. Iya ning kira-kira wis pirang taun? Panginten kula sampun wonten Pancadasa Pancawarsa 55 taun. Kula nuwun inggih. Oh iya ya, 5 taun kepungkur entas dipengeti. Nggonku dhaup karo kowe wis diarani dhaup perak. Kula nuwun inggih. Nyampingmu kang tok agem nalika dhaup karo aku karo dodotku mbiyen isih ya. Jagat Dewa Bathara kok mundhut priksa babagan menika kados pundi to? Aku ki mung mundhut priksa. Isih ora. Taksih sinuwun mapan anggenipun ngagem yen nalika kula dhaup layan paduka. Sak sampunipun menika kula kaboyong dhateng Mandaraka. Nyamping kula utawi agemipun sinuwun dodot namung lajeng kula simpen kemawon. Kala mangsa dipun wektalaken inggih namung dipun isis. Nek ngono durung lawas. Dereng sinuwun. Kuwi sadine pralambang katresnanku karo kowe. Katresnanku wiwit aku kepethuk karo kowe nganti bisa dhaup. Kenggo seprene durung lungset babar pisan. Malah upama ketok saya ngrembaka. Ora to. Waspadakno. Ratu liyane Prabu Seliya. Garwane prameswari siji ning selire apese 40. Katresnanku mung mligi siji kowe. Mongko aku ki ya hitungane Ratu Gung Binetara negaraku gedhe jajanku jembar. Apa aku nek golek selir kowe ora entuk mesti rila. Lan aku apa ora bisa mesti bisa. Aja dupe aku ki wong tuwa saiki nek niat aku arep rabi sak delan 5 iso kelakon. Ning aku ora. Mergo katresnanku mligi siji kowe. Kula nuwun inggih. Anggri putramu imbuh katresnanku saya imbuh. Putramu imbuh katresnanku saya imbuh. Bareng kowe wis ndungkap yukswa, wis peputra wragil, bareng putramu padha peputu, apa duwe putra tegese aku karo kowe duwe putu. Anggere putune mundhak saya imbuh tresnaku. Putune mundhak meneh, imbuh meneh. Kuwi aku lambuh kowe. Jagat prastianing manah kula sinuwun. Mboten namung wonten jana loka. Nadyan to wonten loka baka tuhu paduka ingkang kula suwitani. Sinuwun. Temenan ya Mbok Ratu. Kula mboten matur dura kanthi tandhesing batos sinuwun. Upama wong yo ora ajeg. Luwih-luwih aku wis wong tuwa. Wong tuwa kang wis umur 40 taun. Munggah. Kuwi lara iki neneka wae. Endi sing krekes-krekes, endi sing linu, endi sing cengeng. Upama aku nandang lara, kula ugi nderek sakit. Nadyan boten sakit tata gelar badan kula, nanging batos kula ingkang tumut sakit mrihatosaken dhateng sinuwun. Mugi sinuwun enggal saged waliya temaing jati. Ayu tenan kok Setyawati. Lah upama aku mati. Sinuwun yen paduka seda, kula nderek pejah sinuwun. Temenan. Kula nuwun inggih. Sugandini, kula nuwun wonten dawuh. Aja dumeh kowe iki abdi, nanging nyatane ingkang kula wentah. Ingkang mulang marang Nimbok Ratu Dewi Setyawati iki kowe. Malah kowe ingkang tak paringi pangalembana. Semono nggonmu nyuwita marang Nimbok Ratu Setyawati nganti
katon setyane marang kakung. Oh, muga-muga Setyawati tumindakmu iku bisa dadi tepa patuladaning para putri. Upama wong bebrayan sak jagat kuwi kaya aku karo kowe kabeh. Ora ana jagat nganti tumindak nganti kaya rusak. Ora ana wong priya ingkang salingkuh, ora ana wong wadon ingkang ora bekti karo kakung. Pandugaku jagat bisa tata titi tentrem. Kula nuwun inggih mugi-mugi sabdanipun ingkang sinuwun menika anemai. Iya nih sok angel. Ternyata aku wis mengerti sining tekadmu. Aku saiki arep bloko karo kowe, Mbok Ratu. Bratayuda kang wis tumapak 18 dina lawase. Kang wis dadi korban ana madyaning paprangan kang gepok anggamu. Rukmarata mati ajur kuwandane dijur seta. Wiwit nalika purwakaning prang Baratayuda. Anakmu Burisrawa tekaning pati. Anakmu Surtikanti tekaning pati merga suduk slira nglabuhi patine mantumu ya anakku Prabu Basukarna. Dina iki aku kudu jumeneng senopati prang. Nggonku kondur mundhut pamit sedya maju nang madyaning paprangan, Mbok Ratu. Rempuning piasne kyagong kingkin lir sudama surem sorate tanpa cang awit katawengan himo teduhan nglayung lelayune angranui kekes sambat praloyo duh dewa betaraning jagat sinuwun semban kula wonten madya padha sinuwun. Boten inten pilih paduka salebeting prang Bratayuda. Kepeksa majeng wonten madyaning rananggana pinitados dening Angger Prabu Duryudana Ratu Gong Binetara pinangka senopati prang. Mongko kraosing manah kula sinuwun. Yen mekaten senadyan to panjenengan menika sampun tungkap yukswa. Nanging sayekti meksa ketunungan kaprawirane ingkang linangkung kadidik tegese dipun pitados dening Nata Gong Binetara sinuwun. Setyawati, kula nuwun wonten dawuh. Gragapan pamikirku bareng aku mangerti kuwi tedhak saka pelengganmu merepeki marang aku kanthi rawat waspa. Nanging yen midhanget tetembunganmu kaya katon bombong rasaning pamikirmu merga aku isih dipercaya dening ratu nadyan to aku wis tuwa pertanda yen isih kesinungan kaprawiran kang linuwih. Apa karepmu iku bungah pamikirmu? Mongko kraosing manah kula sinuwun. Pancen jejering wanita mono. Nek bungah kliwat dadi nangis, ning nek susah kliwat uga dadi nangis. Namung keparenga kula badhe ngaturaken penuwun kula. Kowe arep dipenjaluk apa? Yen paduka majeng wonten madyaning paprangan,
Pareng mboten pareng kula nderek. Lho kok nderek? Sebabe apa kok nderek? Netepi prastya kula tresna dhateng Paduka. Yen Paduka mukti kula ngeyup kamukten Paduka. Yen Paduka seda sedya kula labeti. Wekdal menika panjenengan badhe majeng wonten paprangan. Bilih Paduka ungguling yuda tumut mongkot raos sing manah. Bilih Paduka seda kula sumrep alang ujuring kuwanda. Kula ugi badhe nderek pecah. Sinuwun kuwandanipun ingkang rayi kedah jejer kuwanda Paduka. Sinuwun. Ora ngira semono kang dadi gedhening katresnanmu. Ora iso pisah babar pisan karo pun Kakang. Yen pun Kakang ora arep perang kuwi prayoga. Yen pun Kakang arep perang, aja kowe nderek. Prayoga kowe ana praja. Sedeng kowe meminta sing Bathara. Manungku puja nang sanggar pamujan. Iku wis tak anggep yen kowe bekti karo guru lagi. Awit kowe jejering Wanodya yen melu perang ana madyaning paprangan. Ora bisa gawe santosaning budi nanging kapara bisa gawe ribiting lakuku. Awit Wanodya mono ana bebasan. Nyabrang Krubuyuk bakal kerubetan nyamping kabutan Rikma. Aja ya, ora perlu kowe nderek. Kula pareng mboten pareng kedah nderek. Kudu arep nderek. Kula nuwun inggih, sinuwun. Paduka nandhang cintraka kula nderek. Yen manggih raos bingah kula inggih nderek. Weh lah tresna tenan. Nang ndi kok ora gelem pisah. Simpe ora iso. Yo to diajeng. Yen pancen mengkono ya diajeng. Pun Kakang uga sedya nimbangi katresnanmu. Nanging jerone pun Kakang arep pacakara. Pun Kakang sedya siram jamas. Ingsun sedya ngagem busana kang sarwa seta. Ayo derekno. Monggo sinuwun kula derekaken. Sugandini, kula kowe tunggu kono sik ya. Mangu-mangu wong wang-wang winangun kang lagi amangen yanenanyun nolo. No. Anten apa Nyi Lurah? Nimbali kula. Anten apa Nyi Lurah? Nimbali kalih kula. Napa ajeng latihan sinden napa? Ora aneh-aneh kowe iki tak jarwani. Dina iki Gustimu manjing ana ing Patirtan bakal siram Dewasraya diderekke Gusti Ratu Setyawati. Nggih. Wah. Kowe mau upama mau diparengake cedhak wit mau. Mireng pengendikane Gustimu sakarone. Aduh. Kelingan dek aku sing nom. Kula ajeng saking ketebianika nggih masang kuping kok. Kula sender. Jan waduh. Sajak kaya dicengkok-cengkokne. Aku njet kelingan dek jaman arep ketemu karo bapakmu mbiyen kok ngger. Oh kuwi anakmu to? Anggih niki anak kula ming siji niki mula ndugale mboten jaman. Bocah wadon kok ndugal. Lah napa memper niki senengane ngangge kathok dawa. Kaos blong. Nek nunggang sepeda mesti sepeda lanang napa memper. Pun sulaba wane rak kaya wong lanang. Aku ki mbiyen yo ndek bapak ngono to. Oh, padake kowe ki yo ora ana lantarane dimadimu ngono to. Duwe bapak, bapakmu mbiyen bagus. Ngrincing. Senengane nyopir. Oh, bapak. Prajurit mbiyen bapakmu. Lurahing prajurit. Lurahing prajurit.
saiki nanti. Bapakmu apa ora tau bali? Mbah mati mbah urip. Wah. Kowe mulane kok besus dandan terus. Awitekno kok nek bapakmu bali sak mangsa-mangsa ki ben delok aku ki sajak piye ngono. Lah kula niki ya didhawuhi napa Nyi Lurah? Kowe tak rewangi-rewangi apa tak dawuhi ring rewangi-rewangi nuwun karo Bathara. Muga-muga nek Gustimu mengko maju ning madyaning paprangan bisa unggul jayane. Kowe karo aku saya tentrem nggone nyuwita Gustimu. Oh, nggih. Pun suwe dereng le adus. Ratu adus kowe iki. Piye? Siram Dewasraya. Sraya ki jare desa. Cah kok kaya ngono. Mbok menawa iki mau nggone siram Dewasraya ya karo Gustimu Ratu, wong Gustimu Ratu arep nderek. Wah, lah mangke nek nderek pripun? Lah mula kuwi kowe karo aku nuwun, muga-muga apa pangandikane Gustimu Prabu Salyantaka, Gustimu Ratu kepareng ndar. Dadi aja nganti nderek ana paprangan. Kacarita Prabu Salyantaka wis nyosiram Dewasraya, siram Jamas. Sedyanira murih ingkang garwa saged pisah sedya den tilapaken. Manjing salebeting pagulingan saderengipun ngagem busana. Sigra ngetrapaken mantram sakti Prabu Salyantaka. Supados kusumaning ayu Dewi Setyawati enggal sari katarimah panunira Prabu Salyantaka. Dewi Setyawati sari bantalan astanira ingkang raka Prabu Salyantaka. Dupi Prabu Salya mulat ingkang garwa sari sekeca lonan denya anglorot asta sigra tedhak saking kanthil ngagem busana kang sarwa seta. Nalariwa kang esmunya katawengan saking rananggana magawe gelar ukir wadya bala Sugandini, kula nuwun wonten dawuh ingkang pangandika Gusti. Gusti muni mbok ratu sare ana pagulingan. Tungguning saka kadohan. Awit aku duwe sedya pancen nilapake Gustimu Ratu. Ingsun wis ngagem busana kang sarwa seta. Patih Suradi Menggala kang uga sumadya ana panguraan. Lamun to mengko Gustimu wis ngilir anggone sare ingkang bisa nggonmu matur. Mangsa bodho nggonmu ngladeni Gustimu ingsun budal dina iki. Kula nuwun inggih sembah kula nderek tindak paduka Sugandini iya. Dewa Bathara sinuwun paduka tega kalian kula sampun medhot katresnan dhateng kula. Kados pundi Gusti Ratu? Sugandini ling semapa ya Sugandini. Gustimu bareng wis siram Dewasraya kepareng bakal ngasonong pagulingan saka wasing pamikir kuwaca nganti aku ditilapake. Koncane Gustimu tak gandeng karo koncaku.
Lah kok tadi dipedhot. Apa yen mengkono Gustimu wis pareng medhot katresnan kelawan aku. Menika wau paring dawuh panjenengan pancen boten kepareng nderek kedah lenggah wonten ing praja. Ora Sukandini, kudu aku nututi Gustimu. Sampun tebih amargi tentune Terata. Sanadyan to ora ketemu pirang-pirang dina, lah ya pirang-pirang sasi. Setiaku Sukandini, ora pati aku bali yen ora bebarengan karo ingkang sinuwun. Yen sinuwun unggul lutane tak derekke kondur. Yen sedo aku kudu mati kuwandaku jejer kuwandane ingkang sinuwun. Aduh Gusti kula Gusti. Panjenengan wiwit wonten pertapan kula ingkang momong, kula ingkang gendong, kula ingkang bopong. Mukti wonten negari wirata kula ngeyup kamukten paduka bilih sak mangke badhe anemai bebaya. Panjenengan upami dipun andang cintraka kula labeti cintraka kula pareng boten pareng badhe nderek paduka Gusti. Kowe kudu arep nderek aku piyung. Kula nuwun inggih pareng bon pareng kula nderek. Mangsa bodaya nggon murumeksa kadaton. Kula nuwun inggih. Kula nderek. Ora kena, kowe ora kena nderek aku ingkang diparengake nderek. Aku lho niku nek mboten angsal nderek nggih nyuwun tinggalan. Bocah kok saru. Tinggal lunga mesti njaluk tinggalan, nek lunga njaluk sangu. Kon blanja mesti mbati. Ayo Sukandini enggal nututi Gustimu swami kula dherekaken Gusti. Kayon katiuping angin sumyak suarane kang karenyan samirana kang maworiris lumrang gandaning Pustika kang katiuping sami rono titisunyo madya ratri rara sumedeng ngakoso lepas tindaknya Prabu Salyantaka ingkang wis nitih rata kencana
kadherekaken sanyo para wadya bala ing Mandaraka. Kacarita Dewi Setyawati kadherekaken ingkang abdi Mban Sugandini ingkang sumengko raos sing penggalih kumedah saged nututi ingkang raka bawane tindak ing wanudya bebasan kerubetan nyamping kabutan rikma. Datan saged nungka tindaknya ingkang raka ingkang nitih rata satemah dumugi telenging wana katlangso tindaknya Dewi Setyawati ngantos nelasak wanawasa minggah arga tumuruning juran terbis tambuh kang sinedya natkala semanten kumembeng Sungkawa ngrogolake wulu Selamba ndadekke Sungkawa pengari bawaning gara-gara. Pratandanira gumlaring jagat katempuh sumuing gara-gara bumi gonjang langit gonjing kaya tangkep-tangkepo. Lemah bengkak bleduk mangampak-ampak lebu katiuping angin. Lindhu dina kaping 7 horgeng bumi akeh gunung longsor jugruk. Tirtaning samudra mangambak-ambak panjayah ngelem daratan panas perbawaning tirta tur mawa wisa. Ora mokal mina gedhe nglumba kang cilik dadi lendhet blegedaba. Dirgantara mendungan ngendanu peteng dedet liwingan kaya bangun kasaputing lebu. Satemah ketiga dawa dan barat salamangsa deres awresus pindha pinusus. Lidah katit pating kalawarti jomangkara-kara kluwung pating palengkung celaraton pating celorot. Suaraning Jumantara gumaluduk ngorgake bawon awit saking banter horging gara-gara sumundul kalangan junggring selapa. Kaya bucat-bucat korisur matang kepala jumplang-jumplang umpak bali marci pundha manik. Pindha kinebur kawacandra dimuka celakina celak gambira laya amber lendhet blegedaba ndadeki geger. Para dewa, para dewi, para widodara, para widodari, para hapsara, para hapsari. Rengat sumule bandining kenya kabarasah kelangenane remang jagat nata kayu andong kayu muring ilanganan tobuga kaya datan kuwanyangga pratala awit saking ageng sumuing gara-gara satemah nglongok sirahe ngakak tutuke sumemburu pasir mijil sak klopo-klopo gedene kumitir pedhite pindha pecut penjalin tinggal awit saking banter sumuing gara-gara sumulul kayangan undaran dir kacarita ngiwang padha priksa gumlaring bawana katempuh sumuing gara-gara sigra ngasta cupu manik asta gina. Isine tirta kamandanu katetesaken jagat ingkang katempuh sumuing gara-gara. Sirep saknalika gara-gara ing Madyapada sireping gara-gara jagat tata tentrem. Gemah ripah loh jinawi. Pranyata sampun ngantos kejut kalamun gumlaring bawana katempuh sumuing gara-gara. Sayati gara-gara dadi gegalengan lakon pertanda gularing jagat sedaya ganti alam ganti jaman. Nadyan to gara-gara kang tumempuh ana madyaning jagat pageliran. Sayati kinare wong ngurmati wijil Lurah Semar Badranaya. Tuwin putra cacah 3 kang sang macak gujingan. Mungguing madyaning hara-hara hombalon. Karire kayang katiuping angin sumyak suarane kang karengan kamirana kang mawori
matarake kancane rame-rame tetambangan sakarepe kanca ayo kanca kanca ayo kanca kanca serang-rangno ayo mukeng desa minggir mas minggir melipir mas melipir mambu hip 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 candak saiki kan garing kanthi ana pethuk sedulure itu kaya kepethuk Durjana sing digoleki mak candak nek wis kepethuk karo aku arep ngejak apa truk ya kejaba kowe arep tak jak guyon sing baku iki kowe tak undang mrene iki ming butuh aku arep ngerti kahananmu suara tau kepethuk raya do slamet to sing ngomong suara tak kepethuk ki sapa bendina amar kok ya wangun-wangune ngono kuwi ayo pamujimu ora ana sambe kala truk Bagong do slamet paras nggonmu piye gong bocah-bocah nggonku ora ana apa-apa ha nggonku ora ana apa-apa aduh iki sing dadi pangan bocah-bocah yo apa gong nek ora ana apa-apa lho tegese ora ana apa-apa ki ya padha nemu keselamatan kabeh ora kok gusis. Yo nek gusis ora ana apa-apane ya teng klithih. Dipepake wedoting kriyip kok apa meneh ora pepak. Bandamu kaya ngono. Kang Gareng apa? Kowe arep tak jak tukar kawruh adu pengalaman. Rene kowe karo aku saiki urip ana madyaning alam sing wis maju. Ana madyaning alam pembangunan. Cocok. Kowe karo aku kewajiban kudu ngisi kamardikaning negara kita. Cocok. Aku arep takon karo kowe, Reng. Rene kowe saiki wis urip ana madyaning alam maju,
mungguing kowe wong urip kuwi ingkang baku apa reng? Oh, gampang nek mengko ngono. Wong urip kuwi sing baku mangan. Lho, merga wong urip kuwi nyuwita raga. Kurang mangan mesti ragane tele-tele. Mula sing penting wong urip kuwi kudu nyuwita raga. Nek pangan kuwi dadi kekuatan, nek banyu kuwi dadi penguripan, ngono. Mula nek aku nek gedhe tak nggo tuku panganan. Sing pepak-pepak. Sing enak-enakan. Omben-omben ya sing demanja, ngono. Nek aku oh, lah kok seje karo aku. Lah mongko nek aku wong urip sing baku praja. Lho ngono. Wong mangan karep kowe mangan bendina enak-enakan. Upamane lawuhmu sing bangsa lezat-lezat. Ning apa kelakon kowe mangan arep nang tengah dalan? Ana wong weruh ndak ra ana. Kelakon kowe mangan kok sesorah. Para sederek-sederek niki lho, panganan kula lezat-lezat ora kelakon. Ning nek praja ora usah diduduk-duduk anggere wong ngerti. Omahe apik. Lho ngono. Dasare omahe pinggir dalan gedhe. Pendapane joglo. Tur gendenge pres, wuwunge dikrepus. Cagake ming kayu jati alus-alus. Gebyoke potangan sing separo gedhah. Latare jembar tanduri kembang-kembangan. Anggere ana wong liwat wis ngerti ora usah domongke. Wah, iki daleme Pak Petruk. Aku dong nang ngarepan bubur-bubur jenggot ngono. Ana wong liwat nganggo caping, capinge dibuka. Arep urung tepung wis ngerti nek kuwi Petruk. Nderek langkung klamit Pak Petruk, lho rak kajen. Apa kelakon wong mangan kok duduk-duduke wong? Lah arep mangan apik nek wetenge kalireng. Ayo. Lah arep wetenge wareg nek ra ndek omah. Anang sor kretek kene beres. Malah rasa gagani sak jeke urip. Lho senengane rak dadi wong gelandangan. Ngupakatno karo Bagong. Ya, Gong. Wong urip sing penting praja. Omahe apik ya, Gong. Ora, nek aku ora cocok. Yo, Bagong ra ya ora cocok. Mangan ya, Gong, sing penting. Mangan ya ora. Mangan ora, praja ora. Nek kowe apa, Gong? Sing penting wong urip iki kesehatane awak. Ngono. Petruk senengane omah apik. Arep omahe apik kene awake ora durusi kesehatane. Cecel bucal gandane belarongan. Ana wong liwat kelamita karo mita sirung. Ngamit nek langkung tak pikir ngene. Bedane awake sehat. Luwih-luwih gareng senengane numpuk panganan. Numpuk beras, apa nek wetenge mules arep disuntik nganggo beras. Ora kelakon, sing penting aku kesehatan, sarana kesehatan ngono. Bangsa pil-pil. Obat buyer. Ngono nek aku ora kok panganan kesehatan ku sing penting kuwi. Ora nek aku ya mangan, nek aku ya kesehatan. Nek aku ya praja. Wes ora cocok kabeh kuwi karo aku. Mongko nek aku anggere esuk tangi turu gregah ngono ki ya wis adus nganggo wedang anget. Terus kemulanduk lungguh nang krosi, bangku ki gelas wis standby kabeh. Sing kopi susu, kopi bubuk, kopi melek. Sing teh ya ginastel, legi panas tur kentel, gulane batu ngudel ndekem. Didamu ping 3 dislipet ki mak. Piar nang sirah temonjo. Pacitane sing kripik-kripik bangsa emping. Tempe kripik sing empuk-empuk ya tahu baceman. Mendoang lalapane lombok riwet sak cakup. Ora kuwi ya roti tawar diris nganggo peso sing mingit-mingit kae. Sah. Terus dileleti salep pireng kuwi kena nggo nambani bangsa abuh-abuh. Nek urung kasep disalep pireng kuwi beres. Ora sida abuh, ora sida lara. Ning nek wis rada kasep ora lara ning gelis mecah. Kuwi beres e salep pireng. Ning nek kaya ngono kuwi awake nandhake nek darahe kotor. Kuwi ming pertolongan pertama, salep kuwi kudu njuk suwana ngersane bapak dokter. Nyuwun disuntik nganggo kayu jati saka Blora kuwi. Kekuatane kena dipercaya. Mergo umure wis tuwa. Mongko le negor ora kok negor terus ambruk diteres dhisik.
Nek wis garing agek dibrukke. Mula ora pecah. Dasare kayune lempeng digraji nganggo graji mesin terus dadi saka guru mah joglo. Wah. Terus dipasah sing halus kae. Nek wis pasah sing halus terus